Badhe lumati toto upacara wisudan tali dharma temanten syaribit manut toto cara Jawi. Nggih. Salajengipun kangge miyak sepiring swaswana kula suwanaken vokalis campur sari nggih dados menika komplit Jawa digawa Arab digarap nggih menika Bhinneka Tunggal Ika. Nggih kemarin marasowan monggo penyanyi campur sarine Dena Ayu Yani Elvita nada monggo mikir digawa ngasih kelalen ragomik ngasih lali. Saderengipun ngaturaken lelagon sumangga ulo salam rumiyin dumateng para lenggasanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rada dialoske sithik kaya militer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalnya cita-cita jadi polwan geger. Oh, ngono. Rada diluwaske sithik. Nggih. Sugeng pagi bos. Siang. Wilujeng siang. Nggih. Wilujeng siang. Wilujeng rapuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam seburung. Wes ngono kuwi. Ketona wedok. Nama kaya wandu. Pak Libur sawetawis no. Lagune apa iki? Lagunya apa Pak? Nggih dipun aturaken. Nggih, kumpul rejo mriku nggih campur sari nggih remen nggih Bu nggih. Bapak nggih remen nggih Bapak. Nggih, sedaya remen nggih. Panglipur sawetawis wonten setunggal lagu Ninggal. Katresnan lumantar Elvita nada. Semoga terhibur ya Bapak-bapak Ibu. Asik. Kalian kenal suka tetapi insyaallah sekejo.
lagu campur sari kantor dumateng para lenggah mugi dadosaken rena ing penggali kaliyan nenggo cecolo saking Ibu Rias samangke badhe lumanti toto upacara wisuda tali dharma temanten saribet dipun aturaken panglipur sawetawis kaliyan Rahapi Sugoto kanthi eco lan sekeco sawilujeng parasaken